Pak Dalang, Apa? itu Mas Karing itu manusia atau apa? Nek menurut penjenengan piye? Apa? Manusia kok ngene kok apa? Kaya apa? Amerika ya ada orang ya seperti ini ada Amerika. Oh, enggak ada. Seandainya jenengan ke sana, Ya. terus jalan di jalan pinggir jalan itu di ya. pinggir jalan itu, Terus langsung ditangkap polisi seperti orang gila. kamu tahu ciri-ciri orang gila itu gimana? Lah piye? Ciri-ciri orang gila itu gimana? Orang gila iki ora patek waras sok guyu dhewe, sok ngomong dhewe. Disauri dhewe. Ora disauri dhewe. Oh, ora gelem kalah. Musuh dhewe, omong dhewe disauri dhewe. Yo, capek gunung. Siap. Iya. Arta semangat ke. Oh iya. Ngapunten nggih, niki malah kok ndak komplain. Pripun? Nyuwun pangapunten saderengipun warga masyarakat menawi Mbak Megan menika mbok ajeng dibayar ro pinten mboten kersa jumeneng. Nggih. Menika Nyuwun ingkang pangapunten. makili menika sampun wonten ingkang badhe jumeneng menika nyuwun pangapunten Mbak Megan niku ten pundi jenengan mirsani nderek dalang sinten mboten kersa jumeneng nyuwun pangapunten Nggih, unggah kagungan ciri khas dhewe-dhewe. Nggih. Nggih, monggo ya. Sing gedabikan ben Mas Gareng. Saben bengi nyawang Ya. Caca iki kok drame ramuni meneh. Ya. Lali meneh. Ya, yo. Enggak apa-apa, lanjut. yen memajang amung karo Aja ngeweski le nyanyi wae le. janur kuning Saiki ngene, jelenge ngenteni iki. Ora ruwet, Bos. Piye? Dadi sing nabuh ki nurut wayang apa nurut aku? Ya wis tak meneng. Wis kono. Lah wong soalé aku jenggleng kono urung jenggleng. Kowe jane iki sing bayar sapa? Lah iya kok do manut kono ki. Sing bayar ki Pak Dalang. Lah iya. Manut to Pak Dalang, Lah aja iya. manut aku wong Lah aku iya. wis ora dibayar. Lah iya. Malah kelangan 300. Ya, yo. kembang wae weton gunung Nah, Mau enggak? Udah habis sih. Tinggal apa? sudah habis. Apa nih? ada sesuatu. Apa? Siapa sing gembel watu ki sapa? Gerakan jenengan itu loh Apa? membuat saya tidak nyaman. Apa nih? Ada gerakan lah. Piye sing endi? Lah ini tadi toh, Ah. ulangi lagi ya. Oh supaya kamu ngengean. Apa kebagian itu? Ngenean itu apa? Anu kebagian. Kan sampai Mbak Lala itu kan habis. Kamu ndak ngengean. Oh, jatah saya pasrahkan. Iya. Lagi mau? Lagi. Iya. Pak, jenengan hadap sana ya. Alah jeloy kaya. Kulino Jawa iki arep ngrasakne wong. Yo. Pacitan serwi
Wong e kan nunggu tase kok ya ora. Nanti kutanku rubung semut. Ya. Iki engko mesti kudu reak lho ya. Oh. Ngesuk. Uyai segara, Bos. Apa kok ngono? Kon reokan iki mriki niku nggen-nggen reok. Ya ora apa-apa malah ditampilke kaya wong kene. Jadi engko diewangi Mbak Lala ora apa-apa. Ya toh, Mbak Lala iso ngreok ora? Ora iso? Ora. Wah niki putu warok kok. Putu warok. Reok ya pinter. Yo, ora apa-apa reokan, engko kudu Anu, payah. Bos, ya. Apa? Niki ben kersane ditutukne. Apa? Kula tenan kok. Piye? Anu tak kepentingan ten Buridi lho. Ah ora iso. Tenan. Apa kepentingan apa? Rasa nguyuh. Nguyuh itu apa? Iki wayahe nyambut gawe kok. Lah Kepuy. Bos. Apa? Kepentingan kaya ngene iki ra iso diwakilke. Ah wong liyane ra ning sing kepuyut, cinderan sing kepuyut. Lah mboten polah kok. Lah mriki polah kok. Kaya diocak-ocak kok. Oh, nguyuh itu kencing. Iya. Kencing. Oh. Wah, mau kencing saya. Lah kok piye? Jenengan mau jual. Jenengan mau jual. Oh, enggak saya jual. Saya kasihkan kalau mau. Oh, nanti kalau jenengan main ke rumah saya. Ya, Saya minta. Ya. Terus teh jenengan tak pakai itu. Saya tak bikin teh pakai kencing jenengan itu. Tur jangan seadanya ya. Ya, mung airnya saja. Nanti kalau adanya wah cilaka. Curi banyu panas wah. Yo, lanjut. Panas sudah ngaling-ngaling. Ayo reokane. Capek gunung. Ya. Diwangi ya Mbak Lala ya. Oke ya. Wah, saya kira nganggo nyokot. Nganggo ditaleni saya. Wah. Ya. Waduh, repot iki. Piye sik. Ini Piye, kan piye? seperti saya bilang tadi, Piye? nggak seperti manusia. Oh. Terus piye kuwi ceritane piye nek ngono ki? Weh, Mas Gareng. Aku tuh gareng. Weh. Wis piye ceritane iki? Sik, kuwi tulung ngono Mbak Lala. Muduna ngadeg kok ngono. Sik. Weh, Sik. Ki aja lu dilangkai apa piye to Mas Gareng iki? Ya supaya kok udu sadar. Gareng piye? Iki Mas Gareng mau du. Aku sik nunggu gong gede.
sing nunggu go gede anu Mas Malah ngono. Mas Dalang. Terus, terus piye? Mas Gareng Ngendange piye? Terus piye? Iki sapa iki? Iki sapa? Aku Kiai Langgeng. Lah terus piye? Nek Kiai Langgeng terus piye njaluk diapakne iki? Hah? Aja nglangkai weteng. Terus jenengan ki jaluke apa? Langkono raiku. Dadi ben iso nyawang kahanan. Kok njaluk dilangkai raine Kiai Langgeng kok, Mbah Langgeng kok arep nyawang kahanan. Mbah Langgeng jenengan ki ngersakne apa Mas Gareng mau ki ning ndi? Meneng wae nduk. Terus jenengan ngersakne apa? Iki rame men ki ana apa iki? Wayangan, Mbah. Wayangan. Dalange sapa? Dalange Mas Mul, Klaten. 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 Piye? Iya, Mbah Ya Langgeng. aku titip. Titip napa, Mbah? Soale Ojo putuku ngono, Gareng Bang. kok Karanganyar. Heeh. Kulino melu kene. Terus Kene iki ngendi maksude? Melu Purwantara. rombongan Oh, rombongane Mas Pak Mul. Dalang. Heeh. Aku njaluk karo kowe Mas Mul. Heeh. Yen ngakon Gareng Karanganyar tambah ana titik. Tambahi piro? Ya Iya. matur, Mbah, tambahine pinten, Mbah? Ora sah ngarani soale Karanganyar teko kene iki 3 jam. Kok Pak Dalang. Nggih. Dadi Terus kudu dikaceki karo adat Catben, ngono? Iya. Oh iya, Aku Mbak. tak suwun muga-muga sak pungkire kok kene Heeh. nggon sampean mayang tambah laris. Amin. amin. Daungan Pak Camat Purwantara lan warga masyarakat tansah pinaringan karahayon. Amin. Selamat. Hitungane Mbah Langgeng. Ora ana alangan sawiji apa-apa. Kantor pajak targetnya tercapai. Kantor pajak targete tercapai. Ya. Nanging putuku Gareng tuku lemah ora iso disuwalikke. Lah kok sebabnya apa, Mbah? Sebabnya apa? Lah Piye genahe? rongkol kok. Calon Tuku lemah ora iso diapake calon botol sertifikat ke. matene kok iso. Mergo mung rongkol. Terus piye, Mbah? Iki cedhakku iki kowe sapa nduk jenengmu? Mbah sik demoke aja angen Mbah sik Mbah sik. Anak apa? Ah demoke aja kono Mbah rada Aku dhuwur sithik. golek sing ora nek balunge. Rada. Sik Mbah. Yo dhuwur sithik Mbah, dhuwur sithik. Ya, nggon Dhuwur sithik, dhuwur sithik. Dhuwur ngendi? Dhuwur Mbah. Alah, ngese tendek-tendek wae. Iki muga-muga paguyuban iki tambah ngrembaka. Amin. Aku tak bali ya, Nduk. Bali yo Mbah, ning kene ora Nduk, sanu suwi-suwi. kowe rada- Mesakne gareng. Ya, kowe rada adoh sithik. Iya Nduk. Mbah, iya aku tak rada ngedo Mbah. Iya Mbah. Matur nuwun, Nduk. Lho, kok matur nuwun to? Matur nuwun gandane ra ukur. Ngadeg karo ngentut. Ayo Mbah, Mbah Piye? bali yo Mbah. Kose. Kose. Lancang. Lah pripun to? Kose. Njaluk apa meneh? Piye, Mbah? Aku gelem bali Terus ngomong karo Pak Basuki Heeh. kantor pajak. Iya ngapa? Aku gelem bali yen disangoni. Sangoni apa, Mbah? sangane napa? Apa? Rokok. 100.000. Biasane ki rokok kok ya sangu, Mbah Langgeng ki kok ya Jawa. Iki saka Pak Basuki. Niki saka Pak Basuki, Mbah. Lah Pak Camat di Pak Camat. Pak Camat yang meneh. Titipan. Ya 100.000 ya, Mbah. Pak Iya. Camat. Wah, jan. Ki saka Pak Camat ki mau Pak Pak Basuki. Pak Basuki. Ki Pak Camat 200, Mbah. Demi tak dihapusi. Iki Dempet Ratusan, dihapusi piye? 2.000 kok omong 100. saka Pak Basuki Pak Camat ki Iya, 200. Wong kuwi kanggone gareng mau. Mbah, aja kok selek kono to, Mbah. Lah ngapa tak war kancane. Aja diwarne kancane. Yo. Aku tak bali ya, Nduk. Bali yo, Mbah. Muga-muga tambah laris yo ngencara gawanen jeneng daerahmu ya. Amin. Kowe wong Ponorogo. Nggih, Mbah, aku wong Ponorogo, Mbah. Karo masjid ngendine. Ngarepe, Mbah, masjid Marwulon, Mbah. Iya. Perwetan. Muga-muga rahayu sing mirsani, rahayu sing dipirsani. Rahayu masyarakat Purwantara. Aku tak bali. Ayo.
Gosek. Piye, Reng? Iki gareng apa Mbalanggeng? Gareng. Oh. Lah nek apa to kok sepi men iki? Piye? Aku yen melu Masmul manggon ning gong le. Oh. Wedang kopi pahit ki aja lali. Kelanganane mbahku. Oh iya. Lah wedang kopi pahit gulane didewekne 2 kilo. Ku terus go mule. Ya, yo banjur. Gosek. Oh, gosek piye? Iki ora legi to wedang kene. Hei. Wong kuwi aku wae lho. Oh, tak daraku Pokari. Asem. Ya, oke. Jangan tenan. Lanjut ya. Lanjut. Caping gunung. Ya. Anu kejegluk tenan. Aku nang kene cilaka, Bos. Piye? Sadurunge Mbak Megan bawa nglinggahi tegesanku dhewe. Ora dilekne Mas kuwi tenan cilaka, iso pake totok keselomot iki. Yo, lanjut caping gunung. Pak Basuki apa ora mari? Wes mau lho, pindho mau lho. 2000. Piye? Wes ora sah. Iki sik kanggone kene kok. Kuwi duit-duitmu dhewe kok. Ya wes. Lah iya. Piye? Monggo Mbak Mit. Ya. Natian wadon Nyambut kene gagal. Apa setia Tayuke iku terus sing kari ngerok. Ngono ya Mas ya.
Sik nyanyi Michael Jimin lho. Michael Jimin. Senggakane lagu rock lho. Piye. Senggakane hae. Lah balik. Oh yes. Oh yes. Oh ya. Capek-capek gunung. Oh yes. Hae. Capek-capek gunung. Oh yes. Terus bar kuwi oh no. Hae. Neng gunung. Ayo, melang rebukan pisan. Neng gunung. Yes lho wis oh yes. Ini wis tak arani papan oh yes. Hae. Aku ya goreng. Soyen Pak Kul iki penang ning Jakarta aja ngisi-ngisi. Wong Jakarta lan nuduh hae. Sokor bisa. Ya. Waduh Michael Jimin ya kekeselan ya kok. Wong konser akbar. Konser akbar kaya ngono kuwi piye? Gandeng panitiane repot. Heeh. Ora iso nyuguh. Wis tutuk nonggonmu mayang aku tak ning sawah sik.